Wiwitane handerek sang pake Mboten sandredeg lho. mboten Mboten. priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe. Mas Bangun, Oke, ini nanti uploadnya di apa? Facebook atau TikTok? Facebook, TikTok, kali YouTube. Oh, Oke. Facebook, TikTok, dan YouTube. Ya. Bendara kang kayukyung slendang kuning kang saking wukir swara kurang bermono ning wasis anggrung yo sonek dokek yo penak men anggrung marang bendara sang Diayu pijarnge caneng kales terus tresno sisa deman. Enak aja Mas, oke lah ya. Enak tapi Apple. tergesa-gesa. Ya, Mas Bangun, iki sak langgame apa gurbawane tok? Kali sak langgame. Kali sak langgame. Nggih, Nggih, direncani. ya. Luwih becik. Luwih becik patenono timbang pepisahan ladrang kang sulistya. Lewat kincaning alismu kuasa handladang rasane atiku mongko kowe bocah gunung najan bocah gunung kadung hampir pisahan ladrang kang sulistya
jiwa raga buka kehormatan mamprum stop dulu. stop sih mas Mas Adi, dalam iki guru umpama loh ya. Nggih. Umpama itu kan kena Bali. Tur namanya apa itu? Namanya kemampuan itu kan lain-lain. Nggih. Umpama dipaske nada ngono bisa enggak Mas Adi? waduh kita nggih wangel Wangel, berarti wis penting musikin muni Mas Adi nyanyi asline ngono. nek Ah, ning iki kula gonge dhewe-dhewe. apal nggih mas sak menten-menten lagu-lagu niku kan asline apal kabeh Nggih. Nggih. tapi ning kula apali biasane nenten pundi-pundi Nggih. menika lewung Lewung. ngimpi Ngimpi. lumiteng asmara Niku pas Oh, nada. nggih. nggih rata-rata niku nggih mlebat Oh, Rata-rata berarti melebat. habis ini lagu itu. Yo angger sing Ngimpi. penting ora mulai sik. Kan ku gentenan satu Oh, langgam, nggih. satu dangdut ngono. Nggih. Boleh. Penting ora mulai. lah ngapunten garwane sampun nenggo wonten pundi kae Sopo? garwane Dek Oh iya iya. Nggih pun tenggone Jawi. Ayo bacot ke. Urip ana